Tutun ngendi Kiki Kong? Gayane barang sentuk gayane. Gayane kaya bintang tamu. Kaya BT. Mangsa dadak bisa Penggendari hebat kok. marah dika ingkang tuhu rina wengi kati Nduk. Lah pomo mbahmu manto mbiyen jaman semono laris-laris iki wis enek sinden kaya awakmu cek cilik wis apike kaya ngono wae mesti der ning Pekalongan ning Batang. nggih. Wah, iya. Tanggapane lek turut kono ta Weleri, Kendal Kaliwungu kuwi ngulon kuwi Mbah Manto kuwi. Mbah Manto, Mbah Manto iki. napa nggih, Mbah? Iya. Tenan. Wis biyen sindenku sunyahni barang kon biyen. Nggih. Iya toh. Ya sapa-sapa. Saiki wis tuwek iki. Saiki wis amoh saiki nyahni. Kamu ya ganti sing anyar. Yo. Berasa caton bisa mama. Ngene iki lho, dadi sing diarep-arep karo Mbah Manto, Mbah Muji, Getan, lan Nggih. para sepuh-sepuh liyane kabeh iki, Om Bowo dan sebagainya iki supaya generasi penerus yang akan datang iki diwiwiti sejak dini yang ngene iki. Mbuh Nggih. Dalango, mbuh Sindena, mbuh Penabuwa. Iki wis enek warning di daerah tertentu kuwi golek penggender cangel. Oh. Mongko lulusan saka nggonku ki akeh. Iki kok apa ora enek sing gelem gender ngono gumun aku. Golek penggender wayang angel. Lah iki kok entuk penggender Mbah Atmo Sami. Apik men. Iya. Iya, iya. Nggih, Mbah Kakung. Ya. Dan yang lebih penting lagi ya, Pak, ya kanca-kancamu dikon ajar basa Jawa kanggone sing rumisa ya. Nggih, Mbah Ben Kakung. basa kaya sampean kuwi mergo nek ora iso basa Jawa, ora ngerti krama inggil, Nggih. ya, engko nonton wayang ndak ora nyambung. Nggih, Mergo basa siap. wayang ki sak becik-becike jaman saiki ya mung ngoko karo krama inggil kuwi wis apik. Rasa Nggih. kawi ngono ki mbok menawa pada suatu saat kawi iku saya ilang. Ning ra apa-apa wayange ngoko ning karo krama ning sing pernah ngono ya. Nggih, Mbah Kakung. Endi sing kudu matur, endi sing kudu dawuh, endi. Wayang iku udo negarane akeh. Monggo ayo pinter, ayo. Nggih. Gali ising kaya ngapa nyatane lakon seprene anggap